Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa ini? Enak apa? Oh, enak apa? Gusti Rahman. Iya tadi. Piye iki ceritane? Wah, halah. Ngalih aku kan. Piye ngene iki? Baris. Yo, baris. Ayo, aja. Baris. Kerumpul. Nah, ini kan lombok. Nah, ini kan lombok. Bisa Rahman. Saat ini lor. Semua ingin salaman lor. Sandale betat lo. Sandale keri lo. Semua ingin salaman lor. Yuk. Lagi lo. Ya. Wes aku bagian ngene aku. Apa ya omong iki, Beh? Lo. Gak iki ku wis lewes kabeh kesalaman wis. Aman ale. Yo, baris. Lah yo dobel-dobel senenono dobel-dobel. Lah yo. Sing wis. Nah, iki lho. Sing wis, Bro. Sing wis. Nah, iki sing wis. Ngalih, hei. Minggir. Wis gen liwat. Busnya agak aman nih kita. Sing wes. Wah, salam mak.
Ngoneh ngoneh. Piye Bu? Sampai 4 kali. Piye Bu? Oh, lah iya, dan meletik Bu Eman. Lah iya ning pring-pring mah Bu. Heeh. Ya. Ngono asal Bu nggih. Nggih panjenengan berkah Bu. Ini dipadane papan iki lho. Nggih. Ora lho wis sing wis saliman iki ya wis to Bro. Manggah kurang wis kurang. Banyu barang nek sapa kuwi. Bocah. Tapi sing arep kene tiba. Oh ngono. Sampe kaya wonten nggih. Duh alah. Ya nggih. Wes Gus. Sakne lho Gus e. Piye iki? Diburu wong akeh lho. Iya. Linggo. Linggo. Nah, iki lho gawane karo garu lho wong. Alah. Iya bi masanya. Linggo, hey, linggo. Linggo, linggo. Yang beri yang ada. Saya ngata saya ngbi ya. Eh, selinggo. Eh, linggo. Eh, selinggo. Aja amblek pinggo. Ngediri metuwe kalau ngene. Domongi. Sing aman manggah iki lho. Pak iki lho. Lancar Pak yo. Lancar iki mau. Jereke kurang sih anak. Kurang. Oh, kurang piro? 5 ngret apa kurang? 10 tekani nek 10. Sesuk 10 minggu ngarep, minggu ngarep. Yo minggu ngarep apa sesuk ngono kae sing kono. Wong ngono. Oke Mas, makasih ya Mas. Ini bagian kepala. Wis sing ngarani wae. Ini barang-barang. Barang-barang. Bandarno. Oke Mas Sun. Awalan barang-barang. Wes menang, Bro.
kiwi. Taman merah.